Kagrohan saka 5 ora oleh melu. Kaping 3 diwenangke padha pamer keprigelan, kepinteran, kadigdayan lan ulah gaman. 4 kena gawe lara nanging ora kena gawe pati. Adu karosan mung kudu ijen padha ijen, ora kena kroyokan. 6 kabeh kudu jujur, ora kena goroh. Ora kena goroh. Kudu jujur, ora kaya dapurmu kuwi. Lagi pinter sithik wae wis umuk. Wis gleleng, wis kemaki. Ora kena diungkahi. Lah umuk kok karo Durna. Ora ana gunane kowe umuk karo aku. Ora ana gunane Suryatmaja.
Ger kabeh wae kula ibu. Wah, Gundi Babu napa? Wonten dawuh pandika ibu. Wis sawetara anggonmu Suwita ana pakuron saka 5. Saknyatane aku yo mung kepengin meling marang sak sira kabeh. Rehning iki bakal diadani pendadarane putra siswa saka 5. Kepinteran kuwi asale saka ngulir budi lan pamikir. Golek akal partikel temase abot dadi enteng sing adoh dadi cedhak. Banjur kasekten sing angka 2. Kasekten kuwi asale saka tapa brata ingkang tumanjane ya kanggo ngenteng-entengi jejibahaning urip. Kula tindakno kabeh dawuhe Guru Resi Durna Yonggar. Inggih. Ngastoaken dawuh. Lan kula nyuwun tambahing pangestu Ibu. Wah, Babu Gundi. Yo, estoke dawuh aku njaluk pangestumu. Inggih. Ngastoaken dawuh Ibu, kula pundi paduka Ibu.
Lumundur sang rakyana patih nanging Prawadya sawega pasur tambur miang suling pepandhen daludak miwa bandira kakandha mawarna warna pindha jala diana sri kawuryan Wah, Paman Haryo, niki pripun Paman? Niki pendadaran siswa saka 5 sampun ajeng diwiwiti nanging kula nyamaraken dhateng sagotane adi-adi kula para Kurawa. Awit salaminipun pamulangan Kurawa mboten sami tegen mugen nampi piwucale guru. Wah, hewan, leres niku. Niki pendadaran siswa saka 5 sampun ajeng diwiwiti. Kamangka kula niku mboten nate gladen, Man. Ora tau sinau, Man. Terus mengke nek biji kula elek terus ora lulus. Lah iku, Man. Wah, kacau, Man, kacau. Dursasana kuwi meneng dhisik ya, Ngger. Angger Kurupati. Niki mangke ingkang wigatos Kurawa sagete lulus pendadaran to nggih. Nggih. Niku ancas kula. Kurawa ampun ngantos kewirangan nggih. Kula pun tanggap kok nggih. Kakang Durna niku madeg paguron saka 5 niku mapan wonten ing negari Ngastina. Tegesipun nika wengi Kurawa pun ampun kuatos to nggih. Samenika Kurawa sami budal teng pertapan Sukalima, mangke kula tak ndhisiki laku, kula tak nemoni Kakang Durna. Kartomarma, lho wonten dawuh, Man. Budalna para Kurawa ning pertapan Sukalima ya nggih. Nggih, ngestakaken dawuh.
Lajeng bidalipun benjang punapa ketang colok lintang sambung ngober budal dina iki nggih Kartomarma nggih ngesoaken dauman. Saweka siya kebudalan Pasar tambur nyamban desanya inalan Arompetmu nyamungkong sesautan Mereka prajurit sawi kebudalan tampil ke muka memberi apa Sabrak bergerak sabrak ayo angkat senjata Maju-maju prajurit ayo pasti menang Oh!
yo. Chơi cho liếp ra rồi chi giờ ra tao chỉ cứ người chơi cho liếp bố ra rồi qua trận ai phụ nữ là khinh nhẹ cái tình anh Iya. Menika diharya sengkuni ingkang rawuh. Inggih Kakang Durna. Kula ingkang sumangga sowan nyuwun pangapunten yen ganggu kamardikane Kakang Penemban. Nggih, mboten dados menapa Tepati? Wonten napa Tepati? Kakang Durna, napa siyos ngadani pendadaran saka lima? Nggih, lah siyos. Pripun kersane Adi? Harya. Lah yen siyos kula mung ajeng nyuwun keterangan.
Dadah ning cethane Kakang Durna niku urip mulya mubra-mubru mapan ning negari Ngastina. Nadyan kados pundi sampean sampun sami nekseni yen to Kakang Durna niku wonge Kurawa. Nggih napa mboten? Mula tak suwun mulunging penggalihe Kakang Penemban pripun carane supados anak-anak kula sata Kurawa lulus pendadaran. Kakang boten sah panjenengan damel unggul tinimbang Pandhawa. Ya unggul jirite, ya unggul bijine. Cethane ngaten mawon. Bakal saya pinardawa kamulyanipun Kakang Durna wonten negari Ngastina. Pun niku Kakang, mang penggalih Kang. Blek godhong monyor-monyor prit. Gantil butute kisa. Adi Harya. Njur kula niki manganggep guru sing kados pundi hara. Ayo, sakniki oleh-olehe digawa mantuk. Rokoke iki, gula teh iki digawa bali kabeh. Niki asprone niki. Kula niku pun boten ngrokok Depate. Apa-apa kok digawa rene? Ayo digawa bali maneh. Lah niki wujud katresnan lan setya bektine Kurawa lho Kakang. Ora, Rak. Biyen jaman aku kaliren wedon endi ayo. Bareng saiki aku arep ngadani pendadaran kok terus do nggawa gula teh. Arep nyogok aku ta kowe Depate. Lah kene iki tukang sogok arep disogok. Wah. Tur malih ngaten nggih Dik Harya. Pendadaran putra paguron saka lima niki sejatine mung kanggo ndadar. Kanggo ngukur spirata bobot jaba jerone si murid nggone padha ngudi kaprawiran. Dadi Pendeta Durna kudu nindakake adeging guru sejati. Kudu tumindak sing sak mestine, yen iya ya ya, yen ora ya ora. Nek pancen pinter lan becik ya tak luluske. Ora perlu gawa gula teh Depate. Nek pinter tak luluske. Nek elek tenan ya kudu ditandani kabeh. Baleni saka kelas 1 meneh. Wah, lah kejem niku Kakang Durna kejem. Mboten Depate. Nek elek ya kudu ditandani kabeh. Ben supaya damugen lan taberi nggone padha sinau. Rasa
Pandhita Kinaryawan Sitindha Kumbang Pasewakan Tina Surang sorot di tempat katon sumunar anawung sumung kumung merkawung wakasan iku sumarang yang suksma rasa sajiwara Sriti ngoning pasewakan pasewakan Tina surang sorot etan padang takon sumunar anawung sumung kumung markawung wakasan iku sumarang yang suksma rasa jiwara ana Pandhita Kinarya Wangsit pindha kumbang angajaping dawang susu angin ngendi nggone lawan kaling kangkung wekasan langit jalatri Kadang blek godhog manyor-manyor prit gantil butute kisah lole anak-anakku Punta Sena Permadi Angger Kurupati lan Dursasana lan kabeh wae ora tak bedak-bedake antarane Kurawa lan Pandhawa pancen sira kabeh tak timbali supaya sowan ana ngersanipun Bapa mapan niki ana rembug wigati sing kudu tak andharake marang jeneng sira kabeh. Inggih lajeng cumadong dawuh Rama Penemban. Nggih. Kados pundi Bapak Pendhita? Ngene ya, Nger. Lan kabeh wae, iki pendadaran siswa Seka 5 wis tumapak wancine. Sedhela meneh bakal tak ayati. Mula
kabeh wae supaya padha samapta sawega lair lan batinmu nanging tetandingan iki mengko ana pernatane yaiku sepisan pendadaran iki dudu papan memungsuhan sejati nanging iki mung mligi kanggo dadar sepira ta nduduane nggone padha beguru kaping loro sing melu iki mengko ya mung murid saka 5 liyane murid paguron saka 5 ora oleh melu kaping 3 diwenangke padha pamer keprigelan kepinteran kadigdayan lan ulah gaman 4 kena gawe lara nanging ora kena gawe pati adu karosan mung kudu ijen padha ijen ora kena kroyokan 6 kabeh kudu jujur ora kena goroh kudu jujur 7 nggone tetandingan yen siji wis rumangsa kalah ora kena diterusake 8 gaman sing digunakake ora kena dicampuri wisa dene sing pungkasan sadurunge padha tanding iki mengko ora kena mendem ora kena minum-minuman keras wah monggo wis tak cepaki oplosan jebul ora oleh wah pahit yen sekirane wis padha cetha ngene padha nampa dawuhku iki mengko tumuli enggal padha tindakno ya Ker mambak sang para marta tu pandhita kang wis limpat parama widyang sanyata mangkuliring kasarjanan inggih sampun kados trewaca dawuh timbalanipun Bapa Guru yen mekaten kula nyuwun pamit Bapa Premban wah yo Durna bapakku ngestokke dawuh aku njaluk pamit njaluk pangestu Durna bapakku nadyan pun permadi ugi nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu Bapa Premban kula inggih nyuwun pamit Bapa anak-anakku kabeh wae ingkang padha surtiting ati-ati lan aja padha lali marang kabeh dawuhku ya Ker anak-anakku Kurawa lan Pandhawa
Nalika semono Risang Kartomarma Wasangasta Jembaring anginceng pepetan manuk ingkang den rangsangake ana ing wit kendayaan. Wauda Dupiwus rumaos titi pamawase lumepas kaya kilat parandene panahe bablas tanpa nyinggol pepetan manuk. Lagi gak kepiye ta iki nek iki. Wis genah udah lulus. Ki wis ora bejaji. Wayahe do sinau malah do micek. Lah. Ya kaya ngene iki entuk-entukane. Nger Kurupati. Monggo Nger, gentos panjenengan sing manah Nger. Langkah Raden Kurupati mentang langkap sinandhangan Warastra. Gya nglepasaken jemparing bantering panah kebat kaya kilat kesit pindha tadhit. Najan tumama ing pepetan manuk warandining mangke, pepetan manuk datane badatan kuntal. Semukut jiwa ing manah Sang Raden Kurupati. Nadyan kena nanging ora kena jatine lesan. Kena ning kok ora obah. Ora kepiye? Nek kena ning obah wae meso. Oh, lah iki kena ora obah, Nger. Nuwun sewu, Nger, Nger Kurupati. Panjenengan mboten lulus, Nger.
Aksa. Rawati. Ojo itu. Ayo, musuhmu aku re. Mati aku.
Ya, maju meneh. Wah. Oh. Oh. Wah. Aduh. Aduh. Wah. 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 Yo. Oh. Wah. Yo, pacuri. Boy. Whoa. Oh, mati, mati kali. Loh, wah, mati. Wah, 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 ah, wah. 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 Ah. Wah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok antang-antang tekan gara-gara ya Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin iki sandang tekan goro-goro. ora ana sing kliwatan to, Truk? Ketoke kok ora ono. Ya wis nek ngono kan alhamdulillah. Ayo Kang Gareng. Bagong kuwi kon ngomong ngapa? Gong kok udute iki dicecek to, Gong. Iki TA ora oleh udut, Gong. Lah iki wis gawane, Truk. Saya arep ngopo? Ayo biasane iki acarane opo? Mung ki bar tok omongke nek iki TA kok. Oh iya iki TA. Dudu kepyaan. Nah dudu. Kepyaane sementara berhenti dulu. Soale bulan poso, bulan puasa, akeh sing poso. Kaya aku ki lho sregep poso. Saben dina poso. Oh, ora sok ngono kuwi lho, Truk. Ngapusi lho ngono kuwi. Tenan aku ki apa jenenge nek esuk-esuk jam 2 ngono ki mubeng desa nggo gawe. Sahur-sahur ngono kae nganggo drum. Nganggo drum, nganggo wah macem-macem pokoknya mubeng desa. Aneng poso ora? Ora. Ya penting lah aku wis nggo gawe. Lah ya ngono ki ora apa-apa. Iki barang aku mau omong apa ya ning isor mau wis kelingan ning kene lali aku. Oh kae mau awan wis datang terlebih dahulu. Apa jenenge kae? Nek ngono kuwi buket. Buket apa? Buket. Nah, iki ndelok aku takan. Anu Mas Reza nyuwun tulung Mas Reza nggih. Yo dalane tuwa. Alah ya ampun. Kire-kire. Wah, bot iki. Nah. Kok sik ndak wayange ketutupan. Iki lho omong. Wis jan wah. Yo. Gawe apa arepan? Wah yo. Sing klasik-klasik. Sing engko anggere kancakono sing turu. Nah, kuwi berarti wis sip. Apa arepan, Truk? Ular kambang. Ular kambang? Heeh. Wis sip banget kuwi. Oh ya boleh. Ngono kuwi ya ora apa-apa kok. Sing nyekar sapa? Mas Reza. Lho. Sinden, ora kancamu. Aduh, kesel aku. Nggih, Mbak Ayu Purwa Lestari. Ular kambang. Kok aku krungu sawer-sawer iki apa ya? Oh, lah sing kakung. Monggo Mbak Ayu. Nggih. Nggih.
Arak keturun ya aku ki malahan ki. Wah, Jan. Sampun niki, Mbak. Nggih. Nggih. Tur nuwun nggih, Mbak Ayu. Ora krasa ya, Kang. Apane? Iki mau ular kambang. Ah iya ya. Arak request ora? Ah iya ya aku ya sing rada gayeng sithik. Sing rada gayeng sithik iki minggir ya. Ora nang kono. Walah. Wong tuwa dikeplaki. Apa jenenge? Orang ira. Sip banget kuwi pisan. Orang ira ki sing kepiye? Ya sing ngono kae lho. Ya meng aku meng kepengin wae ora ngira. Piye maksudnya kepengin orang ira ki kepiye? Tembange iki lho. Ora ngira. Nah, sik nyekar, Mbak. Wah, ya kur. Gara-gara milih kur. Wah, semangat. Nggih, kur mboten apa-napa. Kur niki. Kur. Lah ya kok.
wisan to ngene iki to. Wis jos wis sip banget ngene iki. Lah iya. Lah arep ngembang meneh apa ora? Ora. Wis wae. Ditileki Gong, Bapak Gong. Wah lah ya wis bener. Wis wae lek do tembang-tembangan wis. Lek senang-senang wis. Kalau wis bapak wis karo Ndara Permadi. Wis kaya biasane wis deprok ngono kae nganti jemblong biasane wis. Ora iya nek ngono kae wis. Tenan nganti dekok-dekok ngene dalane nek wis ngono kae. Lah kepiye? Ayo. Nderekke bapak nderekke Ndara Permadi to. Lah ya wis ayo diderekke Ndara Permadi karo bapak. Ayo ayo. Arjuna esmunya kang kamanungsanira kasrepan tingkaing ungsuh Den ngasuriyin Den nyata ndika Ndara Permadi saged damel bombong cobi nika mangpirsani sing do sami mirsani pendadaran siswa sedaya paningal namung tumuju dhateng Ndara kula nggih Ndara Permadi sami keplok-keplok, sami ram, sami gumun dateng tandang kridanipun Ndara Permadi. Cukat trampil trengginas kaya nom-nomanku mbiyen. Den niku ndunduane taberi sinau tegen mugen nggone ngudi ngelmu. Gatekke piwucale guru ora kaya anak-anak kula ngeyeli pol nek dokon latihan do angel mesti le do teko nelat-nelat kamangka latihan ki ngendang le teko keri dhewe
sing ngedram ora tau latihan. Ayo sak mlakune. Ora apa-apa. Iya Kakang. Kabeh ya saka panjurune Kakang Semar nadyan mengkene Wasmana Permadi durung rumangsa marem. Isih rumangsa supaing budi cupeting nalar, isih rumangsa kurang. Isih kepengin ngudi undhaking kepinterelan kawasisan Kakang Semar. Angler baning kang Sinongwati gawe gelar Nararyombek Susudira Pamuk Sang mangrempak Suronggongkoro kita umangsa Giten murid sing sae nggih ngaten niku nadyan pun kasinungan kadigdayan pun duwe keluwihan nanging tetep ngangge ngelmu pari mboten numuk mboten sumongah sesongaran lan anane mung isih kepengin sinau terus. Sae niku sae Den. Iya Kakang. Gandeng iki wis ngaso sawetara. Aku bakal mbacutke pendadaran iki. Pangestune Kakang Semar tak suwun wae. Nggih Den. Tansah angudi sareng bali-balan kono dirama kendang aplasikran keproke senggae dadilan fantasi punang datang gosen Sinden nyerogan
wis ngerti marang aku. Aku bocah saka Pertaperlaya dene jenengku Surya Putra, ya Suryatmaja. Pancen kepara nyata aku Permadya Wijanarka. Ana parigawe apa dene kowe wani wanuh ganggu kang lagi padha olah panah ana glanggang kanggo neter pendadaran iki. Permadi mung lagi bisa olah jemparing kaya ngono wae jenengmu nganti kondangmu mandang. Mongko sejatine yen sing nyawang kuwi aku mung tak kenjepi tak kandhani. Ayo. Nek pancen Permadi iki nom-noman sing ampuh tenan, aja mung manuk pepetan. Tegese kuwi mung barang mati sing ditangsangake ana wit. Dalu kaya ana manuk mabur tak panah mesti kena sawangen iki Permadi. Nyoto manuk mabur dipanah. Santai, tenang. Ampun minder Gus, ampun nervous. Tandingi. Yo Petruk. Apa sing iso mung kowe Suryatmaja? Permadya iso mara sawangen iki Suryatmaja.
lumrah. Ayo saiki sawangen lehku manah manuk kae karo Mungkur Permadi. Weruh to kowe manuk tak panah karo Mungkur wae kena. Lah kok dadi mung semono kebisane siswa Pendhita Durna ulap-ulapan sing dadi ucapmu. Ayo saiki adu katihasan karo Permadi. Tangkep Jojo kantaran bau genti milang tatu Suryatmaja.
kadek Jagrakaya Tugu Sinukarta. Tugu wujudan manggon Sinukarta sinungging Jirawi-cawi. Lenggih menika Sang Ratu Jimat Dewi Kunthi Talibrataya Dewi Prita. Legek jroning tias dupi mulat donya sami Bandayuda. Risang panengah pangsah kaliyan Suryatmaja. Jroning batos tuwuh tandha pitakenan labet mulat kekalih Nyakaya Jambe sinigar. Kaya datan siwah sarambut sigra lon-lona nyaketi kang sami Bandayuda. Dupi wis saged kagiating galih mulat sangat bagus dinana sang-sangan ngawa titikan Surya Sumarot mubyar murub. Dadya kelingan lelampahan nalika semana jabang bae ingkang wis mijil saking sarirane Dewi Kunthi ingkang den wadhahi Gendhaga kabucaling madyaning Benawi. Kocap duwi cetha pamawase Dewi Kunthi saha geter salirane brol kang riwe kaya tangkis dadal emut lamun menika jabang bae Atmat Janira nenggih Sang Surya Putra sumrepet kang pandulu tan kinampah dugi taninggalih temasaya doyong denya jumeneng plak Kabidara Dewi Kunthi. Tanemut Pradrasena Sang Dewi Kunthi. Kocap Raden Bratasena dupi mulat. Wah, Kunthi babu kenapa? Kunthi babuku. Babu Kunthi kowe kenapa Ibu? Bratasena, adimu Permadi kon seren gone gelut karo sapa kae? Bratasena munduran dhisik. Tak prepekane bocah mrom-mroman kae. Semubang Iwang Haruna
kadinetrane nganggo rapuh sabdaning kukila ringgane kara sageter kene doaning gong leru sing bini panca Nger, aja sinenggo tambuh nyatane aku durung manuh. Kowe kuwi sapa? Lah kok wani sumalana lumebu ana ing paguron Sukalima. Nganti gawe gumun kang padha ndelok. Sapa kowe? Nggih, Sang Resi Durna. Menawi dangu dhateng kula, nami kula Surya Putra, ya Suryatmaja. Lare saking Pertha Perlaya, kula ngaturaken sungkem pangabekti Peremban. Ya, tak nampa, tak nampa. Kowe sumalana wani mlebu rene sing ngakon sapa? Sing jawab kowe iki sapa? Ora dijawabke ora usah mangkat. Jan. Inggih, saking kekajengan kula piyambak, Bawa Peremban. Kok kendel? Lah kok wani kowe? Inggih saking kaselaknata ling raos manah kula, dupi mulat kawagigan para pandolan kura ingkang namung semanten kasagedanipun. Nyatanipun kasuran mengsah kalian kula, mongko kula menika sanes putra paguron Sukalima. Nanging jebul kawagigan kalantipan kasantosan keprigelan saged ngungkuli siswa paduka. Lah kok umuk kowe. Umuk bocah iki. Suratmaja, ngene ya. Ya arep kowe pinter bebasane songkel jagat jaring angin. Arep kowe peng-pengan bebasan ora tedas tapak paluring pandhe sisaning Gurindha. Nanging kowe tak anggap ora menang karo siswa-siswaku. Nyatanipun kula saged nimpang. Menang ki lak rumangsamu. Merga ngene, murid-murid Sukalima ki ora mung tak wulang dadi wong kang ampuh peng-pengan. Kandel kulite atos balunge ora mung cukup kuwi. Nanging sing tak ulangke ya kuwi babakan tata krama unggah ungguh lan subasita. Sing unggul aja banjur ngeles sing kalah. Nanging aja srik lamun diwarai dituturi. Terus sing kalah ya wajib nututi supaya iso padha. Ngono. Ya wong patrape aja gawe cilaka. Ngerti ya Cah Bagus? Siji wong pinter sing isih gelem njaluk panemune liyan kuwi klebu menungsa sing wutuh. Loro, wong pinter sing emoh njaluk panemune liyan kuwi wong sing setengah menungsa. Telu, wong bodho ora gelem takon ora gelem njaluk panemu kuwi durung menungsa. Mula Resi Durna nek mung tok pameri kadigdayan sing kaya ngono kuwi mau, aku ora nggumun. Aku ora nggumun. Merga kowe ora duwe cak-cakan. Ora duwe tata krama, bener. Satriya kuwi kudu sugih lelabuhan kang utama, sugih kadigdayan. Sugih kepinteran nanging tetep kudu andhap asor. Kowe kudu andhap asor. Ora kaya dapurmu kuwi. Lagi pinter sithik wae wis umuk. Wis gleleng, wis kemaki. Ora kena diunggahi. Lah umuk kok karo Durna. Ora ana gunane kowe umuk karo aku. Ora ana gunane Suryatmaja.
kincine wus kakat tenjang ayam kluruh hamalungi bang wetan sumamburat kowe sing jeneng Suryatmaja ya Surya Putra inggih Raden kasinggihan mekaten bocah ngendi kowe kula lare Pertaperlaya putranipun Kusir Adirata paduka menika sinten Raden aku Kurupati pambayoning para sata Kurawa kowe saiki arep nendi inggih badhe wangsul wonten ing Pertaperlaya rasah ora sah mulih isih yahene kok mulih jagongan karo aku wae Suratwaja wiwit ketok keprigelanmu kaya mau kae aku kok dadi seneng aku dadi kesengsem karo kowe bocah kok baguse kaya ngene nggih kesagedan kula namung semanten Raden ora nyatane kowe bisa menang karo Panengah Pandhawa ateges kowe bocah sing ampuh peng-pengan yo kowe saiki tak rengkuh kowe tak rengkuh dadi geneping para Kurawa aja sumlang kowe melu aku kepenak kowe melu aku sesuk kowe bakal tak dadekke tetungguling para prajurit ing Raden Sendika ngesaken dawuh bocah bagus Bratasena lan Permadi anakku murid bocah bagus pon bapa rumangsa bombong bungah lan marem merga nyatane kowe bisa nuruti apa sing dadi kakudanganku lan kowe ya siswa ingkang tuwajuh nggonmu gayuh kawruh nanging pigatekno pitungkasipun bapa ya ngger kekudang kowe besok dadi pangarep sing bisa diarep-arep dadiya pangarsa sing bisa dipercaya aja angkuh mundhak akeh mungsuh aja cidra mundhak ora dipercaya lan aja kendhat nggonmu tansah tabering ngudi ngelmu nek kowe padha sregep tabering nggone ngudi ngelmu kowe sesuk bakal dadi satriya betenging jagat lan tetep dadi siswa ingkang bisa kanggo patuladan Permadilan Bratasena rahayu rahayu rahayu